kita ini amin. Iki hadis nyritake awal mula Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran dikumpulake dadi siji nang kitab sing durung tahu iku terjadi. Babu jam'il Quran, menerangake sejarah ngumpulke Al-Quran. Jadi sahabat Kanjeng Rasul itu memang sudah dipilih oleh Allah. Orang-orang yang bahasa mantek itu Zabit Sadran, artinya sahabat waktu itu memang orang-orang yang begitu krungu apal, ora lali. Mulane sahabat itu ya kowe ya aku ruwet. Wah, aku mulai kacamata tangguh bingung. Kacamata pun gitu. Padahal tangguh dhewe. Wala hadasana Musa bin Ismail an Ibrahim bin Sa'din. Hadasana bin Syihab bin Ubaid bin Sabbaqi. Anna Zaid bin Sabitin, cerita satu Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu, qala itu Zaid bin Sabit. Ketikane ansalam utusan ilayanan ingsun sapa Bakar Sidna Bakar. Maqtala ahli Yamamati ing sause perangi ahli Yamamah yang disebut perang Yamamah. Perang Yamamah itu perang nalikane anak siji wong jenengane Musailamah atau Musailimah iku ngaku nek dhek dadi nabi. Sementara pengikutnya akeh sing do ngandel. Iku terjadi sausé Kanjeng Nabi wis sedo. Kanjeng Nabi sedo, ternyata umat Islam masih diberikan oleh Allah cobaan yang berat. Ada salah satu orang, dia ngaku-ngaku nek dadi nabi. Dan Nabi Anjaib iku yo akeh wong sing ngandel. Akhirnya Sayyid Abu Bakar radhiyallahu anhu mempersiapkan pasukan untuk perang melawan Musailimah Sakbalani. Dan tidak sedikit yang terbunuh. Sahabat ana sing ngendikake 700 sahabat gugur di medan perang ngelawan Musailimah Kadzdzab itu. Ini saiki nek wong ngaku nabi ngono. Dienteng dilaporke Kementerian Agama diurusi mbek MUI, diurusi mbek Kementerian Agama. Yang biyen
negarane akeh juga akhirnya perang. Iku ceritane perang Al-Yamamah. Faidan nalikane iku aku aku ngadep suwanan Sayyidina Abu Bakar. Umar bin Khattab minta Sayyidina Umar bin Khattab apa indahu. Lagi lengganan sandingi Sayyidina Abu Bakar. Kolang tiga suku Bakar Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar ndika karo Zaid bin Sabit. Inna Umara satene Umar iki iku ata teko Umar ni ingsun. Bakal monggo ndika Umar innal qatla sak temene temen peperangan atau paten-patenan iku kodis tahardo ya. Temen asalnya istabdah banget, artinya akeh. Iku kodis tahara temen akeh yaumal Yamamah ing dalam dinane perang Yamamah akeh gugurake tegese terjadi sedo bikurra il Qur'ani kelawan pira-pira wong sing ahli wacan Qur'an. Wong sing hafal Quran zaman semono sahabat banyak yang gugur di medan perang ning perang Yamamah. Wa inni lan satemene ingsun iku aksha watir ingsun ayastahillo yen to akeh apa al-qatlu peperangan atau gugur bil qurra'i kelawan pira-pira wong ahli maca Quran bil mawatin kelawan nang pira-pira panggonan. Sayyidina Abu Bakar cerita Umar teko ning Umar ngomong bahwa banyak sekali orang-orang ahli Quran terbunuh dalam perang Yamamah. Aku kok khawatir. Kayak juga akan terjadi orang-orang ahli Quran terbunuh di peperangan-peperangan lain di banyak tempat. Nek kaya ngono kedadiane faedah apa monggo dadi sebab ilang apa kasirun akeh minal Qur'ani sangka Al-Qur'an. Nek kaya ngono akan terjadi banyak ayat-ayat Al-Qur'an ini yang dihafal oleh sahabat yang terbunuh ikut hilang. Lah ini sak temene kula iku ana nekatake kula tegese berpendapat
baik antak muro perintah panjenengan dateng antak muro perintah panjenengan perintah bijam ma'il Quran kelawan ngumpulake Al-Quran yang waktu itu memang masih ada di batu, ada di tulang, ada di lampiran, papan kurma dan lain sebagainya. Menurut Abu Bakar meneh, menurut ceritanya kudu, aku jawab li Umar maring Umar, kaifa taf'alu hale kepiye taf'alu nindai sira syai'an ing suwi-suwi lam yaf'al kan turun tau nindai hu ing sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Piye kok arep ngumpul ke Quran? Hal itu belum pernah dilakukan oleh Rasulullah. Ngumpul ke itu tulisan-tulisan Al-Quran yang masih ada di beberapa sesuatu, mbok iku rupane watu, mbok papak kurma, mbok apa. Ini kan Nabi urung tau nindaki. Nah kok kowe arep nindaki kaya ngono. Gambarane apa iku ora masuk kategori bid'ah. Kalau jawab sapa Umaru, Sayyidina Umar, maring Sayyidina Bakar waktu ini. Hadza utawi niki jam'il Quran. Wallahi demi Allah, iku khairun. Saestu sae. Langkung sae. Falam yazal mempora wis sapa Umar Sayyidina Umar iku yuraji'uni. Maknanya ngerembuki nek cara saiki apa? Negosiasi ngerembuki jadi mani aku hatta syarha hingga jembarake sapa Allah Gusti Allah sadri ing atiku ing dadaku lizalika maring mengkono-mengkono jamil Quran. Kenapa li Umar tekan aku kondo soal api Quran dikumpulake. Tiga bisa kitab. Demi Allah niki sae. Iku bolak-balik Umar ngomong mbere aku. Nganti aku dhewe akhire ngerasa iya. Tembung iya itu tembung sarohan. Artinya nompo. Aku kok terujuk juga. Wara itu lan weruh aku fizal kan dalam mengkon jamil Quran ala dikan ra'a urus sapa Umar Sayyidina Umar. Artinya saya juga melihat betapa pentingnya mengumpulkan Al-Quran itu seperti apa yang digagas oleh Umar. Wala nanti kau sapa Zaidun Rawini, Zaidun Sabit. Wala nanti kau sapa Abu Bakar. Abu Bakar nanti kau ada aku. Nanti kau innaka awakmu, benar-benar awakmu sak temening awakmu iku rajul. Wong lanang sabun kang isih nom kilun tur kang pinter. Iki men la natahimu kaya orang nyalah cipta ingsun kae sira. Orang nyalah cipta artinya saya tidak ragu atas kemampuanmu untuk melakukan hal terbaik ini. Zat kowe iki bocah lanang sing nom pinter. Aku ora ragu atas kemampuanmu untuk melakukan hal ini. La nataimu itama iku nyalah cipta ini ragu apa. Wakat kuntalan hal temen wis ana sira iku tak tubuh. Nulis sira al-wahya ing wahyu ridhosillah
krana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan kowe biyen yo nulis wahyu kanggo Kanjeng Nabi, kanggo Rasulullah. Mula fatatabba mongko niti-niti sira Al-Qur'an Al-Qur'an. Coba Al-Qur'an yang masih berserakan itu diteliti. Fajma mongko ngumpulna sira ing Al-Qur'an, lalu kumpulkan ayat per ayat ditulis dadi siji. Wallahi demi Allah, iki ngendikane zat bersatu. Wallahi demi Allah. Iki lek maca sing kliwatan, Mbak. Perintah Abu Bakar menjadi sakit, fatatabba al-Quran fajma'hu, dengan dua perintah. Pertama, diteliti, dikoreksi, terus dikumpul. Wallahi demi Allah, laukan nafuni lamun toh merdi-merdi atau maksa sopo ya wong akeh termasuk para sahabat utawa Sayyidina Abu Bakar, Umar lan sak liyane ni ingsun nakla jabalin ing mindah gunung minal jibali sanga pira-pira gunung makana ora ana apa naklu iku askola luwe abot alaya ing atase ingsun mimma katimbang perkara amal kang perintah sapa Abu Bakar ini ingsun bihi kelawan mah min jam'il Qur'an rupane ngumpul lagi Qur'an. Kok kira-kira ana wong akeh maksud aku kon mindah gunung ngono itu masih ringan dibanding aku kudu ngumpul ke Al-Qur'an. Terus kultu aku matur ning Sayyidina Bakar atau kultu aku matur maring Sayyidina Bakar Umar lan liyane lahum kaifa taf'aluna hale kados pundi taf'al nindai panjenengan sedaya saean suci-suci lam yafal kang dereng nate nindai ing sae sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun jenengani ini yang terjadi nindai perkawis sing dereng nanti ditindai Kanjeng Rasul. Kala jawab Abu Bakar, wa utai jam'ul Qur'an, wallahi demi Allah itu khairun, lebih bagus, hal yang sangat baik. Alam yang selalu rawes besok pemerintah Abu Bakar iku yuroji'u ngerembuki Abu Bakar ingsun. Nah kita bakar terbuki terus be aku supaya aku gelem melakukan atau menjalankan perintah itu. Hatta syaroha
iku jembarake sapa Gusti Allah sadring dadaku ing atiku. Dirembuki terus sampai aku itu dalam hati saya Allah memberikan saya kesadaran. Iya api lilati maring perkara saraka kang jembarake Allah lahu maring kron alladzi sadra Abu Bakar ing sadar apa dodone Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhu. Hingga Gusti Allah paring kejembaranan dodoku nang atiku untuk menerima perintah itu. Kaya dene Allah wis jembarake dodone Abu Bakar lan dodone Umar. Untuk apa? Untuk melihat bahwa mengumpulkan Al-Quran adalah hal yang terbaik yang harus dilakukan. Fatatabahtu mongko akhiri niti-niti aku Al-Quran ajma'u hal ngumpul lagi aku ing Al-Quran minal usubi sangka papah kurma. Jadi Quran biyen ditulis ing papah kurma wal likhafi lan kreweng. Ya coba bayangi krewengmu ya, kreweng kono mungkin beda. Wa suduri rijali lan pira-pira dadane wong sing ahli maca Quran. Rijal iki asline wong lanang, tapi ini dimaksudke orang-orang yang ahli dalam bacaan Al-Quran. Jadi semua saya kumpulkan tulisan-tulisan yang ada di papah kurma, ning kreweng. Bahkan saya ketemu sahabat-sahabat yang memang ahli dalam baca Al-Quran. Aku juga bertanya, mencari tahu. Hatta wajadtu hingga nemu aku akhir surat Taubah ing akhir surat At-Taubah. Ma'abi Khuzaimah sartane Abu Khuzaimah Al-Ansari hingga aku nemu akhir surat Taubah iku sangka sahabat jenenge Abi Khuzaimah Al-Ansari, sahabat Ansari. Lam ajid kang ora nemu aku ing surah akhir surah Taubah mau atau ing ayat ma'ahadin salah sini wong siji ghairi kang saliyane Abi Khuzaimah. Bahkan saya menemukan satu ayat akhir surah Taubah dari seorang sahabat Abi Khuzaimah Al-Ansari, dan saya tidak menemukan itu dari sahabat yang lain. Rupanya apa? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum hatta khatimahu hingga hatta khatimati baro'atan hingga akhiri surat Baro'ah. Artinya tulisan ayat laqad ja'akum iku sing duwe Abu Khuzaimah Al-Ansari. Bahkan nongko ana apa suhufu pira-pira mushaf, lampiran-lampiran tulisan Al-Quran iku inda Abi Bakr disimpan
karo panjenengane Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu hatta tawaffa hingga ngesake sedo ing Abu Bakar sapa Allah Gusti Allah. Artinya sampai saat sedane Abu Bakar mushaf itu ada di rumah Sayyidina Abu Bakar. Rumah indah Umar, tahu Sayyidina Abu Bakar sedo khalifah di Astana Sayyidina Umar, maka mushaf suhuf lampiran-lampiran Quran yang sudah dikumpulkan itu ada di ngersane Sayyidina Umar hayatahu ing dalam mongso sugenge Umar. Cuma indah Hafsata saat disediakan Sayyidina Umar uli mushaf mau ana ing ngersane Sayyidah Hafsah binti Umar karwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala hadatsana Musa inilah perjuangan Zaid bin Sabit untuk mengumpulkan ayat-ayat yang tertulis di beberapa tempat dan disimpan oleh banyak kalangan sahabat atau bahkan dihafal oleh beberapa sahabat untuk menjadi satu kitab Al-Quran yang sekarang bisa kita baca. Cuman tentu impian orang kaya saiki. Impian ki tulisannya orang kaya saiki penak diwaca. Kowe kon maca sing asli impian dan saiki urung ana titike, urung ana harokate. Ora iso dibayangke ketika itu tidak dikumpulkan pada saat itu. Terus saya ini piye kan? Nah, pada generasi berikutnya setelah khalifah itu diampu karo penyanipun Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu yang mantune Kanjeng Nabi sing disebut Dzinnuraini. Sebab Sayyidina Utsman itu dadi mantune Kanjeng Nabi ping 7. Karo pertama sedo terus karo meneh putrane Kanjeng Nabi meneh. Mula disebut Dzinnuraini. Kalau hadatsana Musa, hadatsana Ibrahimu, hadatsana Ibnu Syihabin, anna Anas bin Malik sahabat Anas bin Malik hadasa. Cerita sapa Anas bin Malik nyeritani hu ing Ibnu Syihab. Nyeritake anna Hudzaifah bin Yamani, sak temene Hudzaifah bin Yaman iku dima sowan sapa Hudzaifah ala Utsman nang Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Wakana ali ana sapa Utsman iku yughazi lagi perang merangi ahli Syami ing penduduk Syam saiki Syria. Di Fathi Irminiyata ing dalam bedah tanah Irminia wa Adrobijana lan tanah Adrobijan. Nek saiki apa bahasane? Azerbaijan asli Adrobijan atau jadi Azerbaijan ya salah kata
ma'a ahli Iraqi merangi nang penduduk Irak. Fa'abja'ah mengagetkan itu artinya membuat galau. Hudzaifah ing sahabat Hudzaifah opo ikhtilafuhum pasulayanane pasulayane poro agamane umat lain atau yang kini merujuk ini mengenai ahli Irak, di mana dalam bacaan Al-Quran ini tidak seragam, tidak sama. Ana sing maca ngene, ana sing maca ngono. Ya misalnya ya singgone presiden sing biyen di bunuh siapa ya? Dia sekarang semuanya kolonel ya. Rasa dan musik di sini ya. Gaddafi, Muhammad Gaddafi. Ini tinggalan Gaddafi ya. Libya ini. Ya, ini Suraya sini. Mayanguruna ila samawati ta'khuduhum wa hum mayanguruna illa sayhatan wahidatan ta'khuduhum wa hum yakhsimun ya. Itu nek cara wong Libya wa hum yakhsimun. Ada beberapa kalimat beda antara satu orang dengan yang lain, satu orang ahli Quran dengan yang lain. Itu membuat galau Hudzaifah sehingga Pakola mengkomatur satu Hudzaifah tu tempat Hudzaifah Utsman maring Sayyidina Utsman mature ya Amirul Mukminin. Ini panggilan seorang raja pemimpin mulai zaman semono khalifah. Ya Amirul Mukminin ini dimulai pada saat Sayyidina Umar bin Khattab istilah Amirul Mukminin. Adri kulaturi nututi penjenengan hadhil ummata ing perpecahane umat. Nututi artinya jangan sampai terjadi jangan sampai berlarut-larut lah pertentangan antara umat itu. Qabla ayah tarifu. Hadis umatangi umat Muhammadiyah. Qabla ayah tarifin dalam sadurunge pasulayan sapa hadil ummah fil kitabi ing kitab Al-Quran.
ikhtilaf al-Yahudi kaya dene pasulayane wong Yahudi nang kitab Yahudi Taurat wan Nasara lan orang-orang Nasrani minggu ning kitab Injil. Jangan sampai terjadi perbedaan yang membuat hancurnya umat seperti perbedaan orang-orang Yahudi tentang Taurat dan orang-orang Nasrani tentang Injil. Fa'arsalam mengutusan sapa Utsman Sayyidina Utsman ila Hafsah maring Sayyidah Hafsah putrane Sayyidina Umar an arsili ilaina. Tegese arsili ngirimno sira wadan ilaina maring kita bisuhufi kelawan pira-pira mushaf. Jadi mushaf sing ditulis Zaid bin Sabit pertama disimpan dalam Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar disimpan dalam Sayyidina Umar, Sayyidina Umar disimpan dalam Sayyidah Hafsah. Dan wanita Nabi itu Sayyidina Utsman utusan untuk mengambil mushaf yang ditulis Zaid bin Sabit dulu didatangkan mengingat Sayyidina Utsman nan sahuha mongko nyalini iso nyalini iso nilen kinurun ha ing suhuf fil masahif ing dalam pira-pira mushaf, artinya diperbanyak oleh Sayyidina Zaid bin Sabit oleh sepamu Hudzaifah cuma naruddu matur karo Sayyidah Hafsah supaya mengirimkan mushaf yang dulu ditulis Zaid bin Sabit yang disimpan Abu Bakar, Umar, terus penjenengan ajeng kula salin menjadi beberapa kitab dan nanti akan saya kembalikan lagi dan balik lagi kula ing suhuf ilaiki dateng penjenengan mungkin yang pun tampung li kula nyalin kula wansul kemani masalah mengkutusan ngirim lagi Sayyidah Hafsah biar lawan suhuf sebuah satu Sayyidah Hafsah diatur lagi la Utsmana maring Sayyidina Utsman bin Affan. Nah sausé ning Sayyidina Utsman fa'amara perintah Sayyidina Utsman Zaid bin Sabit bin Sabit wa Abdullah bin Zubair wa Isa wa Sa'id bin Al-As Sa'id bin Sa'ad wa Abdurrahman bin Al-Harith bin Hisham perintah umat iki untuk bekerja sama nyalin Al-Quran yang ada di suhuf sing disimpen Sayyidah Hafsah sing saiki wis nilai kesan Sayyidina Utsman untuk disalin jadi beberapa kitab wong papat iku fanasahu monggo nyalin sapa wong papat mau Zaid bin Sabit, Abdullah bin Zubair, Sa'id bin As, Abdurrahman bin Harith bin Hisham fil masahibi wa ing suhuf fil masahib bila mushaf. Bakalan tiga sapa Utsman Sayyidina Utsman lirrahti maring pantan al-Qurasyidina kang bangsa Quraisy as-salatu dikang telu sendikane idza talaftum antum wa Zaid bin Sabit fi syai'in min al-Qur'an faktubuhu bi lisan Quraisy. Bangsa Quraisy yang telu itu maksudnya Sa'id, Abdullah, Abdurrahman. Jadi ninggal Zaid bin Sabit. Ini wong telu iki nek kowe ada perbedaan tentang bacaan atau ayat Al-Qur'an
antum nek ana sing perbedaan gue berbeda-beda wis sapa wa Zaid bin Sabit karo Zaid bin Sabit bisa yang dalam suci-suci minakul Al-Quran ya faktubuhu nulis surah kabeh ungu ing syekh bilisani Quraisyin kelawan bahasane wong Quraisy. Nek kowe ana beda Zaid bin Sabit coba tulis dengan Al-Quran dengan bahasa Arabnya orang Quraisy. Tapi apa? Fa inna manasala mengapa turun apa Al-Quran bilisanihim kelaman bahasane akeh-akeh atau aku wong Quraisy. Fa'alu memerintah sapa Zaid bin Sabit Sa'id Abdurrahman hatta idza nasahu ing dalam kang bos padha nyalin sapa si wong papat ma'asuhu fa pira-pira mushaf bil masahibi ing pira-pira mushaf rodha balekake sapa Utsman Sayyidina Utsman asuhu fa ing lampiran-lampiran atau ing mushaf sing ditulis lihat Sabit pertama ila Hafsata maring Sayyidah Hafsah. Jadi setelah disalin yang asli dikembalikan lagi ning Sayyidah Hafsah. Fa assalamu mengutus sapa Sayyidina Utsman ila kulli ufukin maring saben-saben perjajahan itu wilayah, beberapa wilayah bi mushafin kelawan mushaf mimma nasahu kan tetep sangi perkara nasahu kang wis nyalin sapa wong papat mau sapa Zaid Abdullah Sa'id Abdurrahman wa amara lan perintah sapa Sayyidina Utsman bima lan kurasi walu sakliyane mana sohu minal Quran islam Quran di kulli sahifatin yang dalam saben-saben lampiran atau catatan au mushafin atau mushaf ayuh rokok dan obong masih wahu sehingga setelah itu menjadi satu Quran yang lain atau punya catatan lain hendaknya dibakar. Kalau ketika sapa Ibnu Syihab akbarani lan ngaten ingsun sapa Kharijah bin Zaid bin Sabit Kharijah bin Zaid bin Sabit sami'a ngurungu sapa si Kharijah iki jeneng lanang ibutune putrane Zaid bin Sabit sami'a ngurungu sapa Kharijah Zaid bin Sabit kalau ketika Zaid bin Sabit faqattu kelangan ingsun ayatan ing ayat minal ahzab bisa surah ahzab hina nasakhna nalikane nurun aku al mushaf ing mushaf qad kuntu kan temenus ana iku asmau krungu ingsun Rasulullah sallam ya krau kali maca kanjeng Rasul biya kelawan ayat minal ahzab fatamasnaha monggo golek ingsun ha ing ayat minal Azab, wajadna mau penemu insun haing ayat Amil Azab ma'ahu Zaimah bin Sabitin al-Ansari dan satani Huzaimah bin Sabit al-Ansari minal mu'minina rupane ayat minal mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadullah alaihi fa'al-hakma fi suratiyah bil mushaf yaitu rupanya ayat ini minal mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadullah alaihi. Ada beberapa dari orang-orang mukmin, ada beberapa orang yang telah benar-benar bersungguh-sungguh
nanggone apa sing wis janji maring Gusti Allah atas sesuatu itu. Fa'alhatna mongko nemoake ingsun ing ayat Al-Ahzab mau fi surah ing dalam surah Al-Ahzab fil mushaf ing dalam mushaf. Zaid bin Sabit cerita, aku setelah nulis ada satu ayat dari surah Al-Ahzab yang saya tidak temukan, maka saya cari dan akhirnya ada di Huzaimah bin Sabit Al-Ansari, yaitu rupanya ayat minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Akhirnya saya kumpulkan jadikan satu di dalam surah Al-Ahzab dalam satu mushaf. Alhamdulillah perjuangan para sahabat begitu gigih dan akhirnya inilah memang yang dijanjikan oleh Allah. Allah yang menurunkan Al-Quran dan Allah berjanji akan menjaga Al-Quran itu sampai kiamat. Allahumma amin. Nah, sekalipun mushaf sudah banyak dicetak di beberapa percetakan di negeri belahan dunia ini, tetapi hendaknya jangan ada putus wong sing apal Al-Quran. Sebab nek wong maca Al-Quran, wong sing apal Al-Quran iku nek kowe takon sak macane. Tapi nek kowe tuku mushaf ning pasar, urung lawan bisa maca. Ora urung mesti iso maca Quran lho. Nek kowe takon karo wong sing apal langsung kowe krungu kowe maca iso maca. Muga-muga jagat ini ora sepi saka Al-Quran dan jangan sampai kehilangan orang-orang yang hafal Al-Quran. Insya Allah jagat ini hari ini utuh iso penak tingkoni ukrece ana wong hafal Al-Quran. Ini masa ini ngapal ke Quran itu apa deh? Nah, hendaknya malah anak sing ngendika hadis itu bahwa orang hafal Al-Quran itu disebut ahlullah, keluarganya Allah. Jadi mulai ini orang hafal Al-Quran hendaknya kita hormat karena Al-Qurannya. Orang berkumenung salib ya, minggu salib berkait. Tetapi iku ono berkait, wong tutup tindak wong tua selama tidak perintahkan hal yang memang bertentangan dengan syariah. Nek ana wong hafal Quran tapi kok perintahnya perkara sing tidak sesuai dengan syariat, ya kita jangan ikuti. Kita hanya menghormati bahwa orang ini adalah di dalamnya ada Al-Quran. Ini soal fatwane, soal anjurannya, soal perintah itu lain hal. Kaya wong tua lah. Wong nak wajib hormatkan wong tua. Tapi ketika wong tua kok ngomong hal yang bertentangan dengan syariat, ya jangan kita ikuti. Tapi menghormat dia sebagai seorang sebagai wong tua, itu kita harus. Allahumma amin. Semoga itu ya nek iso ngatami Quran nek sama to, gak iso ya saya nih. Ini sing hafal enteng iku Fatihah ya Allah. Kulo ya kulo. Syukur ya no kulo, falak no nas Fatihah.
surat-surat nabi sing biasa. Isane Yasin diwasin itu. Sekarang isane kuwi. Ya, muga-muga ketika Al-Quran dibaca itu malaikat gemedun dalam rangka melu mangayu bagyo. Mudah-mudahan itu menjadi hal yang sangat kita harapkan jaga tentrem Allahumma. Dan ini wayah yang ini yo ono semaan Quran barang ono, insyaallah malah jadi salah satu solusi. Tetapi sing ngatur sapa ya, itu malah jadi perkara. Ya saiki maca dhewe-dhewe ning maka apa. Yasin dan maghrib itu Allahumma. Semuanya saya semoga wajib tambah ilmu ini. Amin. Allah Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muga terselamat panjang umur sehat walafiat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.